nggih para kakang Sutresna Budaya. Mekaten atur pasugatan kang dipun aturaken kalian campur sari Sri ACCS sampun paripurna saantawis. Matur sembah nuwun kanthi kawigatosan panjenengan. Hamba bilih kirang nuju prana anggen kula ngaturaken pasugatan kula minangka sesule saking Sri ACCS nyuwunaken Gung Samudra Pangaksami. Ing wusana Samya Asesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Samya Pinanggih. Wallahul mu'afi'at wa midharik warridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapanggih malih mangke dalu nuwun.